ngono ku. Wadri aku yo pengen. Iya wadere kaya ngono kae. Adane padha to. Ngono sing cilik. Ora wadri sapa. Iya. Ora dipangan ya wadri ya. Yo ora. Sane betul. Akeh wadere. Ono wadri kaya ngono ya Allah, ono umat. Ora kelemahan iki wadri. Lho ku wadri. Wadere kok. Enggak aku udah suka. Oh iya wadere. Kok parane. Kok kaya bending tangan. Balung ini. Ora munggah lho iki tadi. Wih, kok kene nututi lho do nututi. Ya Allah, ngono-ngono. Gendule ngono enggak? Ya Allah, ya Allah. Karo mangkono nang Iya kae. kae wong sapa.